Bagong kita ki aja ngeyel Iwang Mikulun maneh kaya ki wis mata wis ngendika apa anane kowe meneng wae mbah jengking lho kowe. Meneng wae. Sing dadi ratu ning dewa sapa? Iwang Mikulun Bathara Guru. Ha wis. Dapukmu apa? Ulun kami tuwa nek ora ana genduren meneng wae. Kami tuwa kok rewel. Ulun. Iya. Kula nyuwun mriksa Bu Kulun. Bu Kulun kedang paningi dawuh, sinten bapak kula? Ulun wis matur apa anane. Ulun ora percaya. Ulun sapa? Ulun iki. Nameng crita kula dadi ayang-ayang ora percaya, yakin sumpah ora percaya. Kula mah nek diawan yang diwangsuli kaya ngono. Yen kita ora percaya kita moh kita arep apa? Tantrimane Bagong. Ora mung jagat sing kula obrak-abrik. Bu kula ora iso nduduke bapak kula sejatine aja takon dosa. Klimpangke saka sira kandha warung. Welaitan. Cah kentir. Caitan. Rada petuk. Iki ra kurang ajar ta iki. Kita iki karepe piye? Bathara Guru kok tok getak nganti mlayu. Kowe mlayu ra we? Gara mlayu ditenono we tak nggo dolanan asli. Tak ilangin tupe tak nggo hibur-hiburan. Padake tawon ora. Sapenake dhewe. Kowe mulung ora? Bathara Raja sampean ngerti ra bapak kula sapa? Ulun ora ngerti. Ah, padha wae iki. Plocot peteng wis. Sapenake dhewe ora. Sampeyan kami tuaning kayangan ora ngerti bapakku ngapa mbegogok nang kene. Hah? Pak ulang-ulang